Pungkasanipun Dewa Srati menika beguguk ngutawaton gajah gelatan Pasrati. Kapalang ana mlumpat karantya medhot. Ibu, nek kula mboten isa rabi kelawan pun Dresanala. Luwih becik kula entengke pati kula. Pripun? Napa mboten judeg kula? Kula napa mboten judeg? Diancam dening anak lanang. Anak panjenengan kuwadi guru. Kadidene kula jangkal sepisan dumugi tumuli prapta wonten ngarsa paduka Yayi Manikmaya. Adi kalamonten nitik kalenggan samangke menika dede dina pasewakan wanter timbalan paduka muka yen to mboten wonten bab ingkang wigati mila kalenggan samangke tumuli Kakang Narada wonten dawuh nyuwun pangapunten ingkang agung dene kalenggan samangke ingkang rayi ing Kayuwangan Suralaya miji rawuhipun Kakang Narada ingkang magepokan kelawan kahanan kayangan sawatara candra pirang-pirang sasi nggih Kayuwangan Suralaya ketaman kang gara-gara kagiri-giri kasempeyok ing hawa benter muba mulak-mulak endute si blegedaba luber kawah candra di muka ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja satemah andhasaken bingung bilunglungan sagunging para dewa Dewi Hapsara miwah Hapsari menika kadaya saking menapa Adi dewa tuwek kaya denipun Bathara Narada menika nganggo ngelmu titen tegese niteni lelakon ingkang sampun kepungkur utawi sampun kawuri saben-saben kayangan keterjangkan gara-gara menika dipun timbulaken saking umat ing Rajapada ingkang gentur tapane manteng semedine sambung rasane kelawan ingkang akarya jagat saking gedene pangaribawa satemah Suralaya ketaman kang gara-gara ngaten Kakang nggih lah miturut gagasanipun Kakang Narada mangke riyin kula aturi Adi Guru sadaringipun Adi Guru ndangu babagan menika pun Kakang sampun tumurun wonten ing Madyapada niti priksa sapa ta dina iki sing nendeng tapa brata namung kemawon keblat 4-5 pancer ingkang wonten ing Madyapada mboten wonten ingkang nedeng teteki yoga brata lah kanthi menika kula gondang gandengke kelawan kahanan kayangan ingkang ketaman gara-gara timbule gara-gara mboten tebih saking mriki saking Kayuwangan Swarga Dahana Kayuwangan Swarga Dahana nggih kayuwanganipun Bathara Brahma lakar kados mekaten gandengipun mangkirin kula tak matur yo Kayuwangan Swarga Dahana nggih. Lah timbulipun saking Kayuwangan Swarga Dahana. Nggih, kula aturi ngeling-eling. Ngibarate lurahe rombongan Dwijalaras Indonesia ngemot-emot. Rikelenggan samangke bebrayanipun rabine anak Bathara Brahma pun Dresanala kalian Janaka wis ndungkap 7 candra tegese 7 sasi lah kabar ingkang sumebar
anak Bathara Brama sing dirabi Janaka Pundrasanala menika sampun ngandhut jejabang bayi wiji sejati ingkang tumanem wonten padaranipun Pundrasanala. Menawi kula etang-etung sampun dungkap 7 candra tegese 7 sasi kayuwangan Suralaya ketaman kang gara-gara bareng kawan kapercayaning Gusti ingkang ngakarya jagat ingkang sampun dipun lebetaken wonten padaran utawi kandhutanipun Pundrasanala. Nah, kanthi mekaten kula saged ngreba kang sarta saged mesthekaken jejabang bayi ingkang dipun kandhut Dresanala bojone Janaka anak Bathara Brama niki mengke benjang gedhe perbawane. Kagyat trisang kapirangu rinangkul kinampet kampet dosang retnaning bawana ya si tukang walangati ya si tukang ngenes ing tias ya si tukang kudu garing Dewa-dewa Sugata marang kang sureng perang nibani arum-arum ngendanu ing ngawiyat Narada ngepalani Jawata Sutamulan liwat langening kalang Yawanaga arepanda muncara
Nyuwun sembah niring gulun kapurba risang mara bengret ing sahananing kang nekanang sihing dasih kasor lan pajaring purnaming gegana kasiliring sami rana mbre Sakaragatung ko ngas kandhanyo mawe hararas aranane driya
awik 6 Astuna Masidam sekaring bawana langgeng ulun waspadake garwa ulun ing kayuwangan dandang manguri ya aning pasitran gondo mayit Betari Durga ya sang paramone ingkang wis kepareng mangarasa ana ngabyantara ulun inggih pukulun inggih padha kanthi kararjan sak marapta kita ngabyantaraning Bathara Guru inggih pukulun inggih Nirbaya nirsangsaya tebih saking rubeda mboten nyandung sakara-kara mboten wonten alanges tunggal menapa keparenga kang samengking anggen kula ngabyantara sowan ngaturaken pangabekti mugi konjuk sandar padha paduka Jemang Adipu kulun ya wis tak tampa Durga ora liwat pangestu ulun bae tampanana nggih kula tampi saengga jimating gesang kula kejaba kang saka mangkono sakwise satata lungguhmu tumata ponang huswa margake nitik saka lekering madana jaiting netra kang sarta tepunging wimba ana bab ingkang bakal tok babarake kelawan ulun bares kemawon pukulun anggen kula ngabyantara sowan wonten ngaso madong ingkang sepisan kula kepengin tilik kayuwanan paduka keslametan paduka puji syukur yen to paduka menika tansah dipun ganjar kawilujengan kebagas kewarasan ingkang angka kalih kepareng kula ngaturaken alam oneng alam menika tembung lawas oneng menika tegese kangen oneng kuwi tegese kangen awat sawetawit candra minggahe warsa pun 3 taun panjenengan mboten ngendangi kula mboten sambang dhateng dandang mangure mboten ketemu kelaweh kula awon tanpa ripi kula menika nggih bojo panjenengan kula menika garwa panjenengan yo bojo 3 taun digurke babat bisa diparani ya ora, dikabarke ya ora, dikirimi duit ya ora, dikeloni ya ora. Iya Durga, ulun nyuwun pangapura awit akeh gawean mergo dadi wong pinunjul ra ngaten to. Iya pancen kaya mangkono. Nggih, mboten napa-napa wong saged PCS. Iya. Lah engkep ndungkap angka 3 pukulun rene kula menika kalian paduka dipercaya kelawan ingkang ngakarya jagat tegese sing gawe urip bebrayan kula kalian panjenengan sampun pinercaya wujudipun putra inggih menika pun Dewa Srani ratu ing Tunggul Malaya gegandengan kelawan bab menika pukulun wonten tembungan anak polah bapa keperadah tegese yen to anak menika duweni kekarepan, duweni gegayuhan. Wong tuwa sak propirane kudu bisa mujuti apa sing dadi kekarepaning anak, Gusti. Durga, mboten dawuh. Si Dewa Srani duweni gegayuhan apa? Gandeng Dewa Srani menika pangkat sampun mboten kurang. Derajat menika mboten kurang. Dadi wong nomor 1 negara Tunggul Malaya, tegese pancen dadi ratu. Bondo donya ya koceh. Tumpuk matimbun-timbun bondo donyanipun pun Dewa Srani. Cacate Dewa Srani menika dereng gadah garwa, dereng gadah bojo. Oh ngono nggih. Dewa Srani pengin palakrama. Nggih, lakar kados mekaten. Yen pengin rabi maragake kandha kelawan ulun. Ulun panguwasa kayuwangan Suralaya tur tak akoni kalamun Dewa Srani kuwi atmaja ulun. Kepengin dhaup karo wong wadon ngendi anake sapa yen perlu ora mung wong wadon saka Ngarcapada ndak aturi salah sawiji widodari ing kayuwangan yen Dewa Srani srek ana ing nala dina iki ulun ingkang merintah supaya widodari kayangan mau nderek marang Tunggul Malaya dadi sisihane si Dewa Srani Brahmaroreh mangosumyung ambreng kadidarunaning kaswasih aneng maraga memalakung risang kanta masrat maca leng-leng lalu manguladi saraya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Gumya samara wayamto ing sependang dhateng karempit pandika paduka pulun
Saestu paduka tiyang sepuh dadi bapak ingkang peduli lan ndarbeni tanggung jawab tumrape pamothahe ingkang putra pun Dewasrani. Dewasrani kula takoni pengen rabi karo sapa? Dewasrani ngucap kanthi cetha ngeglo kang tanpa warana. Kalamun Dewasrani pengen dhaup kelawan widodari ingkang mijil saking kayuwangan swarga Dahana anak Bathara Brama Sidresanala. Osik. Wis, osik Durga. Ai Bumi goncang gancing pun mboten saged disuluki. Mboten saged disuluki kaya api-api suarane. Lho, iki nggo greget saut, mboten saged greget saut. Kula ngerti sampeyan kaget merga Dresanala sing dikarepke Dewasrani menika anak Bathara Brama wis duwe bojo penengah Pandhawa si Janaka pun Dresanala. Nggih napa nggih? Iya aja banter-banter. Lho, kula mboten banter mboten marem, ngoten. Panjenengan mesti badhe nuturi apa ora nek wong wedok liya ing ngatasé Dewasrani kuwi ratu kok pengen ngrabi karo bojone wong. Sampeyan mesti badhe ngendika kadhemekan. Nggih napa nggih? Yo. Syukur nek kowe ngerti. Anggen kula nuturi dumateng pun Dewasrani menika entek amek kurang golek. Ngoten. Mboten kirang-kirang Dewasrani. Dresanala wis duwe bojo. Isih akeh wong wedok sing sik legan, widodari sing sih durung ndarbeni garwa. Ya kene kok kowe milih Dresanala. Dresanala kuwi wis duwe bojo penengah Pandhawa. Wis kula kandhani ngrusak pagerayu. Nggih, kula kandhani ngrebut bojone wong liya kuwi ora becik jenenge ngrusak pagerayu, nyures terus ijo. Ngrebut bojone wong liya kuwi ora becik kuwi ora apik. Dewasrani lek wangsulan njawab pripun kalian kula? Ibu, gagah-gagahe wong lanang niku nek iso ngrebut bojone wong liya. Ngoten coba. Saya iso ngerebut bojone kancane dhewe njajal pripun? Kudu kula sodhok Dewasrani ngomong ngono. Ning ngatanipun Dewasrani menika mbeguguk ngutha waton gajah gelatan Pasrati. Kapalang ana mlumpat karantya medhot. Ibu, nek kula mboten iso rabi kelawan pun Dresanala, luwih becik kula entengke pati kula. Pripun? Napa mboten judeg kula? Kula napa mboten judeg? Diancam dening anak lanang. Anak panjenengan kados mekaten. Lali Kadang padha aran dena becik besok mendemo baris kang prayitna. Ayo saranta wong Durawati tinumpes paniku pangawak Pandhawa. Ing sekawit paduka ngendika kanthi cetha dirungokne wong pirang-pirang. Dirungokne wong pirang-pirang, ditonton wong pirang-pirang. Pimpinan napa mawon menika Lati lan Makarti kudu nyawiji. Paduka menika raja-rajaning para dewa. Sabda Pandhita Raja Ratu pengendikaning Nalindra tan kena wola-wali Pandhawa Kresna tumetesing Dlancang Sitayekti tan kena Denilangi. Napa paduka mboten mireng?
yen to paduka ngendika kiambak sedaya ingkang sami lenggah para kakos Sumawana Putri. Kakung Sumawana Putri. Nggih, lek omong kesusu nggih kakos Sumawana Putri. Nek paduka mboten nuruti niku badhe tetel kawibawan paduka yen wong wedok liya sing digayuh dening si Dewa Srani ulun minangkani nenek sing dikarepake Dresanala ulun ora bisa mujuti jernyatane iki mengko bakal ngurusak marang kahanan, ngurusak tatanan, ngurusak pagrayu. Yen paduka mboten purun minangkani tegese tega kalian patine anakmu dhewe Bathara Guru. Timbang Dewa Srani lampus diri le becik kula tak nyuwun pamit kula patenane dhewe Dewa Srani. Isin kula. Ose Guru. Ose. Iya. Lilang. Iya. Lek mau bengok gemprong duweni pengancam bakal mateni Dewa Srani. Lah timbang bapake ra gelem nanggung jawab. Isane mau ngetengi tok. Wayahe anake motah duweni gegayuhan. Nyatane ora jumbuh kelawan ucape. Pareng kula nyuwun pamit. Kosik alon to dhisik alon. Nah. Peh tenagane jek full rumah aku nek ora. Perdana dalu menika. Iya. Iya Durga. Iya pripun? Iya niku iya ora karo iya. Rumangsane, wis sampun janji, anjing. Anjing ki apa? Tunggale anjir. Kemen dikrungu anakmu wedok lek omong karo kancane. Wis dinteni suwe ra teko-teko anjing. Terus kakange nyauri, "Yo anjir." Ya iki lho karo kae. Aku krungu omongane sasi iki jan jambut tenan. Pripun? Yo tak pinangkani. Kerian diku. Ati lakon. Niki melek panjenengan nekat nuruti kekarepane si Dewa Sani wonten tembungan glandang carang saka pucuk Paduka diguru ngrusak angger-angger kang sarta nrajang bebener. Napa diguru mboten kemutan, mboten eling nalika semanten rabine Dresanala kelawan Janaka mriku Paduka sing njodhokke. Paduka sing nemokne panjenengan sing dadi seksi. Lah, iki kelenggan samangke nek Paduka badhe ngrabekne Dewa Srani kelawan Dresanala niki mengke otomatis nggih. Badhe megatke katresnane Janaka kelawan pun Dresanala ngoten. Niki cara tetembungan napa mboten kaya dene itu sampeyan dilat malih. Kakang, kula tak nyuwun katerangan. Takon apa? Pimpinan kayangan menika sinten? Paduka Pangwasa Suralaya, Paduka diguru.
yen to pimpinane Kayuwangan Suralaya Bathara Guru dewa liyane kudu manut kelawan apa sing dadi dawuh pimpinane Kahyangan nggih menika Adi Guru. Yen ulun dawuh ngalor, dewa liyane melu ngalor. Yen ulun dawuh ngidul, dewa liyane melu ngidul. Rikelenggan samangke Kakang Narada kula aturi kendel kemawon. Kula badhe megataken katresnanipun megatke rabine Janaka kelawan Dresanala. Merga Dresanala badhe kula rabekke dumateng pun Dewa Srani. Titik menika mboten saged kula ngertos Kak. Yen tumindak paduka menika kleru. Kula wonten mriki menika dadi sesepuhe para dewa. Kula menika pinacak dadi kami tuwane para dewa. Yen paduka menika tumindak sisip, tumindak sasar tegese klentu ing panemu, luput ing tumindak. Kula ingkang ngleresaken rumas kula sampun trep, sampun leres amargi kula ndarbeni tanggung jawab dumateng anak kula pun Dewa Srani. Monggo ing panjenengan leres monggo. Ning tumraping bebrayan menika luput, monggo kula aturi takon dumateng sinten kemawon. Wong megate katresnane wong liya niku bener napa luput? Tumrap panjenengan lepat monggo. Ning menika gumantung kalian kula. Awit pimpinan Kahyangan menika kula mboten saged, nek mboten saged mangleren le dadi dewa. Lho, sampeyan arep mecat kula. Nggih to? Lho. Tembung niki sing kula enteni. Asline kula pun boten kerasan melu rombongane sampean. Tembunge nyelenget ati. Nek sampean ora manut kula mangleren mawon. Kula tak leren. Rumangsane nek kula leren, kula wonten Ngarcapada ora iso melu rombongan liya. Bagya laras nampa kula. Rumangsane apa dikira iso nyambut gawe ning rombongane sampean tok apa? Oh, mboten anjing. Pun. Sampeyan manut kula napa manut bojo sampeyan? Kula manut Betari Durga. Yen sampeyan mboten gugu kalian kula, mboten manut kalian kula, pinarak monggo kundur ndherekaken sugeng tindak nundung sampeyan anjir. Wah. Bola bali bola bali bali bola bali bola. Suralaya ki jane Suralaya ki tentrem. Ning bareng ketekan Betari Durga kuwi ndadekne geger anjay. Sampeyan ra manut kula nek ana apa-apane aja sambat ora. Leren lek dadi dewa. Ora dadi dewa ora paten ora. Nandur ngunduh tang nyaur ngile balake sing gawe bakane nganggo. Ayo Suradira Jayanegrat Sebrasta tekaping Darmasoti sapa ndisiala ing kono wayune bakal sirna dunak weton Madiun rasa penak mo medun.